dadi. Oh, eyange rawuh eyange ya. Uduh. Eyange rawuh, ya ampun. Niki sinten sing rawuh niki, Mbah sinten? Wis digambu Ibu Suci mari pisan. Ayo. Nggih. Apa niki? Jenengan bareng asma Bu Suci. Nggih. Matur suwun Bu Suci. Lagi iki demit tak seneng dhuwit. Selanjutnya Mbak Umi Hafifah, ya Duk. Nah, iya, ya. Coba kayak apa? Nyuwun sewu Pak Dalang. Dalam apa, Duk? Kula nggih nyuwun disepoti. Oh, ya cublak suweng lek ngono. Ayo. Yo, dados. Hoi. Jupra suwang keteng kelenter kabuka tutup gudang boleh rare sapa guyu dele ake sir bang dele kosong sir bang dele kosong. Jupra suwang keteng kelenter kabuka tutup gudang boleh rare sapa guyu dele ake sir bang dele kosong sir bang dele kosong sir bang dele kosong. Matur nuwun. Elok temenanan. Nduk Umi. Dalem, Pak. Deh. Saiki wis kuliah ya, Nduk. Alhamdulillah nggih, Pak. Nah, wis ketompo ning isi. Sampun. Syukur. Jurusan apa? Karawitan. Tegese saiki sampean ora bocah meneh lho, tegese wis dewasa. Nggih, Pak. Ya, tegese tindak tanduk muna-muni, le belajar aja nganti kendho, aja nglokro ning kudu saya semangat. Nggih. Heeh, jurusan karawitan. Elok. Cita-citamu dadi apa to, Nduk? Kula pengen dados tiang mawon. Lah apa saiki kuwi kodhok napa piye? Mboten mate dados tiang ingkang piguna ngoten lho Pak, tumrap Oh, bangsa lan negara ngoten lho. Anake sapa? Ayo, wis ngono kuwi. Nadyan pinter kaya apa ya, sugih kaya apa, pangkate dhuwure kaya apa, yen uripe ora piguna tumrape bebrayan agung, iki mengko uripe muspra ngono kuwi. Nggih, Pak. Nah, ngono kuwi. Ya, Iki ya tak apa kuwi tak didik temenanan, tak glowentah temenanan. Ya, mergo wis katelah dadi anake Bu Kesi. Mulo ya nembang sak nembang kudu apik, le nyandang ya kudu becik, penampilane ya kudu bener-bener bisa istimewa. Ha iya. Saya meneh saiki perkembangane jaman kuwi sing mirsani wayang lumantar streaming, lumantar YouTube barang selalu memberi apresiasi, memberi kritikan, saran supaya wayang ini tetap cocok di mana saja dilihat. Ngono kuwi. Lah ngono to, Nduk? Nggih, Pak. Nggih, ya saiki nembang sing kepenak. Suwe sampean ora nembang karyane Mbah Sukron, ya kuwi lagu Nyidra Asmara. Nggih. Nah, kuwi. Ndang menyapa sik kepada Umi Mania sing ana YouTube Kuntadi Channel. Nadyan mau jensete sempat apa kuwi jenenge error ning penonton iki balik meneh. Ayo, sing setia. Luar biasa iki. Ya. Nggih, tapi terutama nggih sing ten mriki riyen, Pak. Oh iya bener. Mirsani wonten Tulung Reja mriki. Tulung Reja mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Ini bareng kudungan saiki do salam kabeh. Ayo. Serawani cacuk. Ora ngawut ora. Terus piye, Nduk? Ayo bacana, Nduk. Kula nuwun, Pak, Bu. Kula minangka wakilipun sedaya rencang Madangkara. Dalem. Kowe dadak kula nuwun ning ngopo? Lho, Kula nuwun lek mlebu omahe Bu Kasmani apa piye ngono. Ning panggung kok kula nuwun nyauri monggo dimanggakne ning ndi jajal karepe. lho maksudnya niku kita niku harus Pak. Nek ten putih-putih niku harus kula nuwun. Kita warga seni, ya. Jaranan dan kreasi. Kita. Heeh. Kula lan panjenengan lan sedaya kemawon niki lho. Ten putih-putih niku harus
Kula nuwun. Oh iya, tata krama. Nggih niku tata Sopan krami, Pak. santun. Nggih, sopan. Sopan santun kok sampun ora. Nggih, sopan Iya. santun. Terus piye neh kata-katamu? Kula sarencang Madangkara ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu, panjenengan sampun kersa mirsani, sampun kersa mengapresiasi ringgitan Ki Cahya Kuntadi dalu punika. Mugi-mugi Apik saiki. panjenengan ingkang kersa wungon mugi-mugi diparingi lancar sedayanipun, diparingi rejeki ingkang barokah. Amin. Amin. Awakmu padha mbokmu iku. Lan ugi kagem sedaya fans klub kula Umi Mania kalian Cahya Kuntadi Mania kula ngaturaken maaf. Loh, lah salahmu apa? Kan jensete wau mati, Pak. Dadese kan terganggu. Oh iya. Streamingnya terganggu, dadese minta maaf. Nggih. Ngapunten benjang kersane ditumbasni diesel Pak Yoyo. Ah iya. Diesel sawah ya. Ah iya, Pun, Pak, pancen nembang. kendala. Ya saiki nembang Nduk, Nggih. dibawani dhisik pokoke sing komplit. Ha iya, pangkure. Nyidra asmara utawa ula tampar. Ya, Nduk. Medhek seri angkleng darma ana crita tingkae ula Nano. Hengkang samya Jumburayu Jenenge sapa, Nduk? jenenge ula tampar Nggunjak sapa, wani gonjak garwane sang maha wiku Garwane Sang Mahawiku. Terus anenggih sang naga raja garwane Sang Nagaraja sesilie sapa? sesilih nyinaga kini Duduk. Umi Afifah made in Ponorogo.
Ut. Ae. Terima kasih. Jan tonjo tenan ya, Mak. Suarane pancen ya apik yen karo gamelan iki jan iso mirasa. Iya. Ning ndek ben swargi Pak Kasmani ya kepareng-paring dawuh supaya ngaturi ya kuwi genduk Niken Salindri supaya ngregengake swasana. Isih kelingan. Ya lek ku omong karo genduk Niken ya 2 tahun kepungkur. Ya, Sih kelingan Pak Niken. Ibune sih kelingan, Nduk. Aku ya sih kelingan, biyen tak panjeri 1 juta. Ya. Isih eling, isih lek bangsa dhuwit aku apal. Ha iya. Yen ngono ya ditanjakke ya iki bocah ing atase sik SMP. Parandene ya tanggapan ra tau leren, pintere ora umum, tur ya mentale ya bakoh tenan. Niken Salindri dari Kota Tahu Kediri. Ya. Dihormati. Arum dalu. Dalu. Piye Bali? Lah yo ning Bali saiki ya dalu ngono lho. Monggo aja diaturake. Tetek, tetes. Niken yuk. Sugeng dalu genduk Niken. Nggih, sugeng dalu bocah ngek Bulimbo. Kan luar biasa. Nggih, pripun? Ora lho, pengen ngerti suwira petuk saiki sampean kelas pira? Alhamdulillah, kula sakniki pun munggah, Om. Pun munggah. Ngendi amben? Mboten. Munggah ngendi? Munggah kelas. Munggah kelas kelas. kalih SMP. Kelas 2. Nggih. Lah ya ngatasi sik kelas 2 SMP lho. Mesti sing mirsani iki mbaten mesti sampean kaya cah mahasiswa. Nggih dikinten kula niku pun nganu kok malahan. Pun gadah anak kok. Hah? Dikinten kula niku pun gadah anak soale kula kan ndek wau mbetok adik. Loh, Mbak Niken mosok wis duwe anak ngoten kok e. Kula kan nggih mangkel padahal. Mangkel urung pantes lek sampean duwe anak urung pantes. Lah nggih niki kula tak teng ngandhap mawon nggih. Lah napa teng inggil kenapa? Soale kula wedi lek jeblok soalnya niki pon engkrek ngoten. Oh, engkrek ya. Nggih. Pripun? Monggo Mboten penake napa-napa piye ngono penake piye? Aduh, lho tenan to. Ayo. Wah. Nggih, pon. Nggih. Lagi iki nek sinden kuduan anjlok ayo. Alhamdulillahirabbil alamin, para seniman pun sami mlampah nggih Om nggih. Kula 2 taun niki cangkem kula niku mboten payu blas Om. Nggih. Mbok iki sing halus ngono kok ya. Pripun? Kok nyongam nyangkem iki lho ora. Loh, lah cangkem niku basa kramane napa? Tutuk. Oh, lho mosok tutuk nggih payu. Mosok tutuk nggih payu. Ya aluse, nun sewu kula sampun 2 tahun menika nun sewu mboten tanggapan apa piye. Oh, nggih. Kula pun 2 tahun mboten nyuwara maksudnya nggih. Ngoten nggih, Om? Heeh, ngono luwih halus. Alhamdulillah.
niki wonten kathah sanget jane Om manten ning nggih mboten angsal rame-rame mangkane malih sing para seniman do sambat kabeh nggih Om nggih. Nggih. Nggih alhamdulillah niki. Pak jawabane jeneng nggih ngoten mawon. Lah piye ben mantep Pak awakmu. Nggih pun lah. Nggih niki teng Desa Tulungrejo Madiun. Acaranipun Tasakuran keluarga besar Bapak almarhum Tasyakuran. Kasmani. nggih Bapak Kasmani kalian Ibu Jati napa? Napa? Ibu sinten? Suji Hartini. Oh, Ibu Suji. Kok Jati piye ta? Nggih, Aduh, Ibu men- Suji, nggih matur suwun sangat kagem Ibu Suji kalian Bapak almarhum. Nggih didongaaken mugi-mugi sageta teng sisine Gusti Allah. Sageta munggah swarga lan kagem Ibu Suci mugi-mugi pikantuk berkah saking Gusti Allah. Amin. Panjang yuswanipun. Awet lek momong anak putune. Nggih niki manten. Om. Manten nggih. Manten, nggih kalih kedua temanten semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, cepat diberi momongan. Empun. Lek wedok Wes disiki. sampun. Empun. Lek palakrama kan tahun 2020. Oh, nggih alhamdulillah, mugi-mugi gendang tambah malih nggih. Nggih, pokoknya doa yang terbaik, ngoten Om. Aku yang gumun karo sampeyan ning ngatasé sik Gumun SMP kenapa? kelas loro lho. Lek ngendika iso ceplas-ceplos tanpa ngangge Ceplas-ceplos pripun to? Kula niku nggih tetek ngono lho tegese ora beban mental, ora don, ora grogi, ora isin ngono kok iso ngono kuwi piye ya? Lah nggih kok saged nggih. Lah sing lakone awakmu kuwi lho kok iso kendel ngono kuwi lho. Lah kula dhewe lek jenengan tangkleti ngoten kula nggih tangklet sinten yo an. Lah iya. Bingung kok. Nek ya elok kondo sampean klebuan ajaib wiwit SD Ajaib. ndemben ya wis kaya ngono Nggih, ampuhe. saniki pon remaja, mboten sinden cilik malih niki. Sinden remaja. Sinden remaja. Ngene sampean ya wis duwe pacar? Pacar niku bangsa napa? Hah? Bangsa napa niku? Tuntut gedang kae Nggih. diwenehi sikil loro kopring ngono Nggih. to. Terus diwenehi apa kuwi jenenge Ndas. ndas ngono iki jenenge pacar. Oh, ngoten. Dereng mboten gadah ngoten niku. Dadi urung seneng gedang ya. Mboten. Wo Lho, ya lek apik. gedang kula nggih seneng. Seneng? Niku to buah to? Heeh. Seneng. Nggih, lek buah nggih seneng. Ah iya ngono kuwi. ngoten. Oh, oke. Wah, jan elok temenanan. Sing ngajari nyinden sapa to, Nduk? Niki kula alam. Heh? Alam. Alam piye? Alam otodidak ngoten lho, Om. Otodidak. Nggih, otodidak. Ora ngene lho, kaya Nduk Mbak Umi iki sing Mbak ngajari Umi? lak Bu Kesi. Oh, nggih. Sampeyan yang ngajari Mboten wonten. reneng. Mboten wonten wong kula niku niru YouTube Bu Kesi nggih asline. Oh, Eh, belajar kok YouTube. Oh iya. mboten asal guyu wong kon kene jeplok kok guyu. Ora apa-apa. Cah cilik apa mak kruntel ngono pantes saya, Nduk. Alhamdulillah nggih Om nggih saged. Wah, ngeten iki. Piye, Om? Lho, kesane enim. Jenengan Enim? kula Oh, panggil iya. Om niku kersane enim. Oh iya. Lah pripun? Anggere ora omplung Mbah. ya. Mbah napa yot napa? Ora apa-apa sampean nyelak aku. Om ya monggo. Bapak mawon nggih? Heh? Bapak mawon nggih? Bapak sampean sak anakku ya pantes. Nggih, Pak Cahyo. Heeh. Nggih Pak Cahyo. Niki kula pah janteng mriki niku kula remen banget. Omonganmu Kediri metu lho. Peh, teng mriki lho remen banget. Peh. Iya. Nggih. Lho mboten oleh ninggal asale. Betul. Pak, nggih. Niki kula seneng banget teng mriki amargi sampun ditransfer kalih Bu Kesi. Ya aja ngrembug ngono kuwi, Nduk. Oh, mboten angsal. Ora oleh saru. Oh, nggih Nang pun panggung mboten. dipirsani piyai akeh apane sampean si SMP ngono saru yen ngrembug dhuwit. Loh, Ngono. ya mboten napa-napa, malah kula duduhne ndek wau kan pun ditransfer kalih Bu Kesi to. Pak, lah niku saged kula damel napa jenenge njupuk cincin gadehan kula. Niki kan kula gadekne to niki. Ndek Wis si wingi. SMP kok ya nggak ada cincin barang. Loh, lah timbang maling. Oh iya. Lah nggih mangkane
makane sak duwene niku digadekne mboten napa-napa. Apik, apik, Lah wong apik. lencret corona wonten 2 tahun kepungkur lho. Ya ora perlu sambat to, Nduk. Kabeh kan Oh, nglakoni. nggih kabeh nggih disyukuri Ora mung alhamdulillah. seniman, pengusaha ya kabeh ya melu Nggih, gubru nggih, kok ya. sedaya ngrasane. Ning aku ya meling kuwi aja sok ngrembug dhuwit Pripun? ning panggung. Oh, ngoten. Saru, mergo Siap, dhuwit iki nomor 6 kuwi. Oh, tapi jenengan lek oh duit nomor 6. nomor 6. Heeh. Berarti mboten penting. Boten penting. Berarti jenengan lek umpami lho nggih. Heeh. Umpami napa jenenge? Tanggapan ngoten niku lek mboten dibayar nggih mboten napa-napa. Mboten dibayar nggih mboten. Pamane karo Bu Suci ora dibayar ngono. Nggih. Ora apa-apa anggere mentolo. Lho kuwi lho. Oh, lek kula nggih nganu, kula napa jenenge golek seduluran lek kula. Oh, Mboten oh. dibayar mboten masalah. Apik lek ngono kuwi lah kuwi Kula jiwa niku- seni yang sejati ngono kuwi. Ikhlas lillahi ta'ala. Alhamdulillah. Contohlah saya. Heeh. Gak dibayar gak masalah. Terus? Soalnya pun lunas. Lambene cah cilik malah tekan dindi ora. Jenengan lek dalang kan pinter. Gitu, Pak. Heeh. Lek umpami jenengan ngemse nggih saged. MC. Ngemse saged to, Mas? Oh, nggih, Pak Cahyo Kuntadi ngemse. Lah mengke lek jenengan mboten payu dalang, mengke kula jak ngemse. Dongamu elek men. Aku sik enom pengene payu terus. Oh, nggih, ngapunten. MC ora. Maksudnya lek pas jenengan mboten dalang ngoten lho pas kula main ngemse ngoten lho, Pak. Nggih niki dicobi nggih, jenengan ngemse. MC ini sapa sampean? Lho, kula ngemse pakai bahasa Indonesia, jenengan nerjemahke pakai bahasa Jawa. Oh iya ngejak setelan to ya. Ya. Sepelan wong mboten wonten sepelan teko ngisor niki langsung kok. Oh, langsung to? Oh Nggih, iya. langsung. Ya wis. Aku sing nerjemahne ya. Nggih, jenengan nerjemahke bahasa Jawa ngoten nggih? Oh siap. Ampun siap. bahasa Inggris soalnya jenengan mboten saged ngoten. Awakmu kok eruh. Nggih. Hadirin yang berbahagia. Para kadang ingkang minulya. Wah, pinter banget. Padake cah TK aku malan. Lanjut nggih, Pak. Lanjut. Niki teng desa pundi? Tulungrejo. Tulungrejo. Nggih. Akan diselenggarakan di Desa Tulungrejo Badhe dipun wontenaken ing Desa Tulungrejo yaitu lomba kemerdekaan. inggih menika Lomba. Tuh, iya toh. Lomba, dipun wontenaken lek lomba ya lomba sayembara kamardikan. Wis, sayembara kamardikan. Yaitu lomba menyanyi dan balap karung. Inggih menika nembang kalian balap karung. Balap karung niku tetep balap karung. Tetep. Mosok balapan goni padha ae to. Terus Hadiah yang pertama, bebingah ingkang sepisan uang sebesar 1 juta. arta ingkang gunggungipun 1 yuta. Hadiah yang kedua, Bebingah ingkang angka kalih yaitu nggih menika manuk puyuh. Manuk puyuh. Peks. Manuk puyuh. peksi pipis. Lah Kak pipis. Lah puyuh ki apa? Burung puyuh niku lho. Burung puyuh. Burung puyuh. Oh iya berarti ya Lho tetep kok senes burung uyuh lho nggih. Lah ya Kok peksi pipis. peksi puyuh. Nggih, peksi puyuh. Hadiah yang ketiga, Digawe-gawe cah cilik aku asem. Terus piye? burung betet. Bebingah ingkang angka 3 nenggih peksi betet. Wah, hebat sekali tepuk tangannya Pak Bu. Wah, Ngoten niku iya. belajar teng pundi jenengan MC ngoten niku? Maling. Nggih nganu napa? Pripun? Napa? Belajar Pripun, itu. Nggih. Lu ngoten niku mboten perlu belajar anggere iso bahasa Indonesia, iso basa Jawa mending Bahasa iso Jawa. nerjemahke. Wah, jan tak niku. Tak tek tak tek Napa sat jenenge? sat. Napa? Uteke jenengan tak. Utekmu dhewe kuwi. Karo wong tuwa ngutek-ngutekne. Lah, kula kan tasik alit. Oh, iya. Dadi nggih plegak-pleguk bahasa Jawane. Niki pripun? Kula dikengken napa, Papa? Ya nembang mosok kon glundung ning kono ora. Lho niki wonten itungane kiambak lho, Papa. Hah?
Wonten hitungan iki ambak. Mbakmu nyeluk aku mulah malih. Mau om, bapak, papa. Nggih mboten napa-napa to, nanggep anak ki ambak mawon kok. Oh iya. Nggih. Saiki nembang nduk Tuh, sampean. lek nyanyi 75.000. Lek joget 150 niku sikile mawon. Ora lho kowe iki sinden apa rampok? Kok iso niki digenahne lek wonten ingkang nanggap mengke kan kersane person. Mbak nikan tuku hargane berapa gitu loh. Lah kan wis dilunasi karo Bu Kesi to. Lho, kula lek menawi wonten sing ngejob malih. Ayo. Lah hitungan kuwi kan mburi lek nek kene kan masuk Bu Kesi kuwi hitungane. Wah, dadi niki pon, sampun niku wae. Tapi kan kula jelas nih. Jelas ki apa? Jelas nih hitungane. Heeh. Lah nggih, makane niku lek ditotal 3 juta. Bah, kowe iki hitungan to. Aku mak padakne wong ra mampu no piye. Wis nembang sik. Nganu Pak, ampun repot Pak. Hmm? Ampun kedik-kedik Pak, ampun kedik-kedik Pak. Tak DP 1000 sik nyoh. Ndang nembang. Lah 1000 niku digen apa Pak? Iku 1 juta kurang 1000 ya ora dadi 1 juta kok ya sampean iki. Lah 1 juta kurang 1000 barang ora usah dibayar nek ngono malahan. Urung kuwi kan nggih pemanasan sik. Nggih, Mun pun, saya nggih, gede, saya gede. Oh nggih. Manut. Niki nyanyi nggih Pak nggih? Nyanyi sik, Nggih, nembang sing sik. halus riyen. Heeh, apa pamane nduk niken? Wonten pamundutan wau saking pawon. Niku wau pamundutan. Ibu-ibu sing masak to? Nggih, ibu-ibu Nggih. sing masak, wau nyuwun lali janjine. Terus gubuk asmara, terus Ana neh sing masak ning mburi mau ngersake lungiting asmara. nggih, nggih niku, nggih, kembang rawe. Nggih niki nggih dipinangkani setunggal mboko setunggal. Nggih. Lagune ninggal katresnan, Pak. Wah, ngangge bawa ora, Nduk? Nggih, Wah, sip. Bawane apa, Nduk? niku mawon. Aja turu sore kaki. Oh iya. Suarane serakno ngarani 3 juta lho ora. Lho, 3 juta niku sak sawerane kok. Oh iya. Panggah wangsulan ae. Sahi. Nano nano. Semono. Nggih. Pripun Pak, sae? Sae? Saya apane rung muni apa-apa kok sae lho. Sampun niku wau sampun. Sing ndi? Niku wau kula sampun nyanyi, Pak. Urung mbok semene kabar nek sing krungu. Batin kula pun nyanyi kok. Oh, dibaten. Ya wis nganggarane tak baten kowe, ora. Nano nano. Semono. Aja turu sore kaki. Jos suarane gandang tenan. Nino iyo. Itu. Cita-citamu pengen dadi apa to, Nduk, Sok? Kula cita-citane pengen dados dokter. Lah hubungannya apa karo nyinden? Lho, nggih mengke lek doktere mboten payu nggih kula sambi nyinden, Pak. Apa enek tinone sing jenenge dokter kok nyambi nyinden ora Lah kan aneh. biasane dokter niku lek minggu tutup. Heeh. Nggih, mengke lek jenengan sawayah-wayah sakit, priksa tenggen kula mawon. Oh, ngono. Priksa tenggen kula niku toh nggih wonten hadiah e. Jenengan rungokne nggih Pak nggih.
Lek umpami sakite niku sedang. Maksudnya ringan-ringan kados batuk, kados pilek, kados panas. Ngoten niku hadiahe sepeda ontel. Lho, penak to? Kuwi elok men kuwi laris mesarane ngono. Dokter terkenal kaya kok. Heeh, lek penyakitnya berat, Pak. Nek penyakitnya sedang mawon kados napa jenenge panu terus mari ngono nggih ngoten-ngoten niku sing sedang ngoten niku hadiahe sepeda motor. Sepeda motor. Walah penyakite berat kados ginjal operasi napa jantung hadiahe mobil, Pak. Malahan bingung gak kowe lek dadi buka dokter ning praktekan ya, praktek ngarepmu ditulisi dokter Sido Ludes. Lah kok saged Lah iya mosok pasien iso dinae mobil barang. Nggih, langsung dipateni jlek langsung digawa teng kene. Anu, kuburan ngoten. Mesti mobil. Muga-muga iso dadi dokter temenanan sampean sing apik. Nggih. Ya. Golek duwe liwat sinden terus akhirnya dadi dokter. Amin. Apik. Terus nano sandang kelawan pangan nano iya iku nino wong malek sabarana rimo elok luar biasa lancar temenanan, Nduk. Alhamdulillah. Ampuh. Bajute apa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan kok garap jaranan lho ya. Siap. Jogete aja nganti lali sing apik. Hop. Ayo coba. Nyonya sik ngomong nyepelekne dhuwit 1000 nyonya. Lho, mboten nyepelekne niku saged damel. Nyonya iki sik nyo. Alah mboten. Mau njalukmu lak 75 to? Mboten. Ora iki lho nyoh. Mboten kula Lahir mboten batin guyon. kok. Mboten kula mboten guyon, Pak. Lah terus? Mboten lah ya mboten guyone tenanan ta tegese? Pak, mboten kula lek apa jenenge nampani duit niku kados gatel ngoten niku lho, Pak. Lah ya ben ra gatel tampan ana kene. Heeh. 100 ta njalukmu? Mboten pun, mboten. 100 nya. Kula wau namung guyon, Pak. Alah tenanan iki kok, Tang. Ya. Mboten apa-apa nggih. Ora apa-apa. Lek jenengan peksa nggih mboten apa-apa, Pak. Heeh. Kok sik alon-alon langsung mak berabat wae. 100 ya. Ya, iki rene sik cahayu, rene. Ha. 100 ya. Nggih. Nah, iki pira? Niku 50.000. Nah, iki pira iki? 50.000. 50 karo 50 pira? 50 kali 50 100. Nah, ya nyong 100. Loh, niki ngaten tasik 50.000 lho, Pak. Sampeyan tahu belajar matematika? Nate.
wae. Nah, ini lho, sampean kok ora mudeng-mudeng to. Sing pinter to karo dhuwit. Iki pira? 50.000. Nah, pinter. Iki pira? 50.000. 50 tambah 50 pira? 100. Nah, iya. Lah wong niki lho nganu, Pak. 400. Kok iso? 200 niki no, Pak. Kok iso? Lah niki pinten? 50. 50. Lah niki. 50. Lah niki walike niki. 50. Niki. Heeh, iki 50. Lah nggih, lek dijumlah pinten? 200. Lah nggih niku 200. Lah ya aku malih koclok ki piye to iki? Kok bener kowe? Heeh. Yang kita kei duit 100. Yang ada pertanyaan. Pripun? Ki mesti tak nene kowe engko. Oh nggih. Pripun, Pak? Ayo. Nggih bener niku nggih. Dudu kuwi. Kewan apa sing apa kucing iki suarane piye? Meow. Nah, kirik suarane piye? Nah, iya. Terus terakhir, Nggih. sapi suarane piye? Mo. Moh ya wis. Ndeng nembang kono. Loh, ulangi mawon mboten napa-napa. Jenengan ulangi mawon mboten napa-napa. Suara kewan ya. Nggih. Kuwi suara apa ya? Nggih. Kucing suarane piye kucing? Mau. Nyapa dadak kok tutupi urung metu arek tutupi. Loh, mboten nutupi. Benakne napa bros niki lho. Oh iya bros. Kucing suarane piye? Oh iya. Terus jaran suarane piye? Miau. Ah iya. Terus embek suarane piye? Be. Ah iya. Terus sapi suarane piye? Mau. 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 Oh sapi koclok kuwi. Ya nyanyi. Lho jenengan mboten ngertos. Ngono ya. Jan nyah. Niki saestu Pak Cahya. Nyonya tenan iki lar batin. Saestu Pak, ya ampun. Pak Cahya yang tak tutuk ya apa niku. Pak Cahya yang baik hati, yang sangat-sangat. Ya Allah Pak, mugi-mugi jenengan laris Pak. Lek pun laris ampun supe nanggap kula nggih Pak nggih. Kok iso kon nanggapi lho rumangsamu. Wong aku karo kowe padha haus tanggapan iso kon nanggapi lho. Le omong ki lho syukur jeplak ya. Matur suwun nggih Bapak. Ning jogete sing apik. Oh siap, matur suwun nggih Bu Kesi. Ya, nduk. Nggih. Ingat sih. Cah semono wis lah elok luar biasa tenan. Nggih. Niki buka celuk nggih. Buka celuk, iya. Nananana. Yo. Nangis sajroning atiku sawise sliramu ninggalaken apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa rak suwun rino lan wengi moga-moga Gusti ngijabahi sekepan nanggon bali matur suwun Pak. Bisa kumpul kaya doe Niken Salistri dari Kediri. Oh. Oh. tahun ana windanana tak anteni ing pucuk ing tresna nangka bebasane mong katon sliramu bae aja lali pamelingku kok kemon kangenes janji Oh. kangen hanya satu Awas. Hei. nganti saeling
para penonton nyuwun tepuk tangan untuk Niken Salindri ya. Welok tenan nduk jogetmu, walah jos tenan. Apa arti tepuk tangan kalau tanpa saweran? Nyonya tak tambahi nyo. Aku lek kadung senengi karo wedok nyonya tambahin neh nyo. Ya Allah. Saestu niki, Pak. Ora piye to? Mengke pas teng ngisor jenengan tage. Ora, ning enek pertanyaan neh. Pripun? Yo ning jawabane cuma Pak. Wis to, pokoke angger jawab kodhok. Pripun, Pak? Lah jawab polamu kaya ngono to Sinden. Kula niki saking semangate nderek jenengan. Anggere jawabanmu kodhok, kuwi mending entuk dhuwit. Siap. Ah, ya. Kewan apa sing Kodhok. Oh, sik rung rampung yo. Sih, Pak. Kewan apa sing suarane kung? Kodhok. Nah, aja dijukuk, enggak boleh. Ben kene. Nah. Kewan apa sing iso disuweke? Kodhok. Kodhok. Wis ta? Nggih. Kowe dhuwit karo kodhok milih ndi? Milih duit. Pinter lek ngono kowe. Wong ten napa milih kodhok, kodhok mboten wonten teng mriki kok. Iya, ning anu dimanfaatne ditabung ya. Nggih, Pak. Aja kakean tuku barang-barang sing ora penting. Nggih mboten niki kula tabung damel sangu. Manajemen seniman kuwi sing apik yen pas rame ngene iki ditabung. Mulai pas poso utawa sepi tanggapan dibethok nggih urip ngono. Oh, ngoten, nggih, Pak. Matur suwun sangat nggih, Pak. Pak Cahyo ya ampun, Pak. Aku mesakne karo sampean iki. Teng napa? Njoget nganti dulon keringetmu lho kok. Wah, niki mboten ten napa niki tasik level terendah niki. Apa mek joget ngono tok? Lah wis dileweran raimu lho, delok to. Raimu. Kuwi lho. Apa iki jenenge nun sewu? Nggen pasuryanmu kuwi delok to kringete wis sak grontol-grontol. Walah niki pun mboten keringet niki pun. Dilapi nggih tisukunya. Ah mboten usah. Heh? Niki malah keringet-keringet berkah, Pak. Wah iya. Pripun? Malih nggih, Pak nggih? Malih. Oh, boleh. Nggih, boleh. Level-level terendah ngono kuwi ndak. Ya, Kurang rampyak. Rampyak ora. Ukuran 120 ngono, Mas. Kecepatane. Kecepatan. Oh, lah tembangnya apa? Tembangnya monggo. Loh, iki mau ana pamundhut saka panyuwunan utawa pamundhut saka Bapak HR Joko Waluyo SH. Nggih. Ngersakake gubuk asmara lewung karo sesideman. Iki mau nek tindhe 200 tak kene kowe. Dadi iki mau dhuwit saweran, ora dhuwit dhewe. Oh, ngoten nggih. Berarti niku kudu dipinangkani, Pak. Iya, ngono kuwi. Napa mawon mau lali janjine? Hah? Napa? Gubuk asmara liwung karo sesideman. Oh, nggih. Nah, karo Gubuk ibu-ibu asmara. nang mburi ngersake lungi teng asmara. Oh, nggih. Apa sih wis bebas sampean? Gubuk asmara mawon nggih dijaranake. Sik SMP mosok nembang gubuk asmara. Lah napa sing sae napa? Pun manut jenengan mawon. Ora kok sampean apal jan gubuk asmara? Nggih, apal niku kan lagune Cina to asline, Pak. Kok iso lagu Cina? Yen li. Oh iya. Yen li malaku keliyo ngono, Pak. Cina niku. Iku bau kae. Biyen apa Iya. Li Cheng Sui. Li Cheng Sui Taiwan. Aja. Enggak boleh. Lah jenengan kan sing ngajari. Wonten En- Taiwan ngoten barang. Oh iya, Li Cheng Sui tegese taline kenceng men iso ndalangi suwi ngono lho. Taline iki lho ben kenceng ngono ya. Oh, ngoten. Oh, ngono kuwi. Tali Cheng Sui. Oh iya. Tali kenceng. Tali kenceng napa, Bang? Ben lek ndalang iso suwi. Iki lek dikencengi kan gampang luwe ngono kuwi. Siap. Ya wah jan iki cah SMP kaya ngene. Ayo, Ayo, si SMP wis dolanan li. Ayo. Pripun? Ora kuwi mau lho. Yen liwat aku kelingan mau kok. Nggih. Lagu Cina. Oh iya. Yo lek ngono diaturake ya gubuk asmara. Diaturaken, nggih. Kita Gubuk asmara langsung niki, Pak. langsung oke. Sing luwih galak neh lho ya sampean. Sing luwih galak. Lek aku rung semaput aja mandek, Mas. Ya aja ngono. Lek nganti semaput iki rayan sing gawekne napas buatan lho. Yo, gubuk asmara Niken Salindri. Ya yuk. Sumangsa. Iya, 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 iya.
Engko bar iki season kedua no. Niku season kedua dereng cepet niku. Urung sik pertama kok. Oh, nggih. Lha njaluk cepet wong keringet wis kaya ngono lho. Ah, niki pun biasa. Iya. Catatan sajrone ati katan aku kowe dadi garwa. Ayo Ken. Mandek ning rest area sik madang ya. Salahe yoga kok tantang. Sing menggem-menggem sampean dhewe to. Alah mek sakmono kecil. Pimpinan ki Cahya Kuntadi campur sari apa ki? Kidung Mangkara. Apa, Pak? Entekno. Kidung Kara. Apa? Madang Kara. Madang Kara. Madang dhisik. Apa wis sakmono. Lho, Pak. Yo, entekne yo. Asar. Matur suwun, Pak. Matur suwun, Pak. Matur suwun, Pak. Pripun, Pak? Podang kuning. Oh, nggih, siap. Tekno kan. Ken. Pripun? Sampeyan pengen entuk akeh. Nggih. Muduno ki lho ngen penonton nang ngarep lho. Dadi ben remuk pisan kowe. Saestu, Pak. Aja, man. Neng kono wis diparani kok ya. Siap. Niki dintekne riyen nggih. Iya. Wah. Siap Bu Kesi. Pripun? Oh, nggih. Nggih. Saldo Bu Kesi. Nggih. Siap. Pak Glontor ngopo aja lho. Piye, Cilik lho. sampean penyangoni apa piye? Kok mangsaku? Tak kira penyawer bae mek kei mic. Catatan sajrone ati. Aku kowe dadi garwa. Ayo, karana.
dadi. Oh, eyange rawuh eyange ya. Uduh. Eyange rawuh, ya ampun. Niki sinten sing rawuh niki? Mbah sinten? Nggih, Mbah sinten sing rawuh? Namine Mbah sinten? Alah. Oh, Mbah kok ya ngerti mik barang to, Mbah? Tes. Nggih. Mbah. Namine sinten, Mbah? Mike bosok. Cek. Niku sinten? Karo nika lho, karo Bu Suji nika lho di nika lho. Kudune digambu Ibu Suji mari pisan. Ayo. Nggih. Apa niki? Jenengan bareng asma Bu Suci. Nggih. Matur suwun Bu Suci. Lagi iki demit tak seneng dhuwit. Piye kuwi? Bu Suci. Mboten maringi malih. Weh, Nggih, sampun. Matur suwun Bu Suci. Dremes ora. Kula matur suwun sanget. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bah! Oh, ya Allah Bu Suci. Jenengan teng napa niki wau teng mriki jenengan teng napa? Teng napa? Oh ningali kula. Jenengan kapang kalih kula, Bu? Oh, nggih ya ampun Bu Suci cantike. Ken. Kowe mung nyuwun dhuwit Bu Suci kelingan ra? Mau nyuwun dhuwit. Kula mboten nyuwun dhuwit tok. Hah? Kula mboten nyuwun dhuwit saestu. Ora. Dadi lek dina ya mau. Loh, nggih, mboten napa-napa. Loh, Lah niki wau Bu Suci. maringi Apa dhuwit maringi karo sampean. Oh, maringi. Mila. Hmm? Lah pundi dhuwite? Hah? Lho Sampun kok to? tampa kok usan mau kok. Wah. Oh niki saking panjenengan, Bu. Oh, Ya dibalekne. ampun, Bu. Ayo balekne. Kan wis sadar saiki, dibalekke. Ndang. Lah mengke timbilan Bu Suci. Malah tukane. Ya ampun Bu, matur suwun nggih Bu. Janjenengan kok cuantik keram, cantik lahir batinnya. Semoga panjang umur, sehat selalu. Mugi-mugi saged nimbali kula malih. Nggih. Mboten usah wayangan, mboten napa-napa, penting kula mboten napa-napa, nggih. Nggih. Jenengan katut apa mboten? Kok sik Katut. kok ora wayangan rumangsamu lho. Lho, ampun nggih. Sampun Bu, nggih. Nuwun pamit. Pamit teng pundi Bu? Oh, kula terus napa pripun? Oh, mboten. Griyane pundi niki? Oh, nggih. Oh, niku griyane jenengan ta, Bu? Ya ampun, lah kula wae kok mboten teng mriku. Lah kowe nang sekolahan. Kula wae teng mobil kok nggih. Nggih, matur suwun nggih Bu nggih. Nggih, sehat selalu Nggih, Bu Suci. hati-hati Bu, nggih. Ya. Mboten supe dalane Bu? Nggih. Oh, nggih, mboten apa-apa. Nggih. Atas-atas Bu, atas-atas. Iya. Nggih. Hah? Lah kula tumut mengke sing nyanyi sinten? Ken Nyuwun Ken. pamundutan apa, Bu? Nyuwun pamundutan apa? Oh, mboten. Nggih, matur suwun nggih Bu atas-atas. Pripun Pak Dalang? Kowe aja kaya ngono harus nanggap. Tak plinteng lho suwi ora. Lah, teng Aku kan ya dadi rombongan malu isin ngono kuwi. Lah teng napa? Ya sing sopan mosok karo sing nanggap ngono kuwi. Lah sing sopan niku contone pripun? Contone Matur pripun? nuwun nggih Bu, panjenengan sampun paring rezeki dumateng kula. Mugi-mugi pikantuk piwales saking Gusti nyipta jagat alus ngono kuwi. Matur suwun nggih Bu nggih. Mugi-mugi panjenengan dipun paringi panjang umur. Pikantuk panjelasan paling Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ken Ken. Kowe wis tau ngemut mercon bledos ning cangkem dhuwur ngono. Dereng nate. Nggih, aja sampai ngoten lho Aja Pak sampe Dalang. iya. Nggih. Elok semangatmu luar biasa. Alhamdulillah. Elok, jos. Ning perkara pamundhut engko dibacutne nggen gara-gara. Siap. Mergo Piyai Madiun ki mbok menawa rada beda karo daerah liyane, Oh, gitu. ngoten. Nggih. Lagu ya seneng, lucon ya seneng ning ya sing jenenge lakon ora nate ditinggal. Nggih, niki nggih pun dalu niki Pak Dalang nggih. Niki pun jam 8 isuk, Pak. Jamu rusak kuwi ora. Nggih, pun kula Nggih. tak madang riyen nggih, Pak nggih. Nggih, dar sik. Terus go pecel. Madang kara. Matur Yo, yo. suwun. Nggih, rerakit, Nduk. Monggo, Pak. Yo.